Hei, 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 atur kulo dumateng para pamirsa ageng alit kagung putri sepemuda sedaya yen wonten lebet kawula nyuwun agung inggih pangapura kula niki lare-lare matanira dereng saged tata lan uta negara sanyata lunga sapa mu patut pamu patiwa milani pun sedaya kan sampeyan mriksa ampun kata sami kala ala mriksa kula nadan rupa kula ala nanging ngatasé kanca nira nadan ala rupa kula abadi nanging tasé kolongane santri sayekti
sawak sami angklam bayi kesenian warna-warni samun sekap kanta to satur kawulo muki samyo sekitan oleh gairah setoyo sinami besok kawulo kang rupane motan toto. Wayangan kang reridup ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali angsa kelingan semua panuwal soko ing pandulun indah pasaryanmu sliramu cecandong ngatiku Thank you.
si alang alang wa ala naril jahimin wa bali taubatan wa gafiratu nubi fa inna taqafiru dan bil adimin tombo ati perkarane kaping abisan moto Quran samanane kaping Buta-buta-buta-buta angon Penenom limbing kui Lunyu-lunyu penenom Kanggoba soto-toto-tiro Soto-tiro komiter betai Bikin soto-mono cuma-tono Kanggosei pomongko sore Mumpung batara bulane Mumpung sembar kalangane Asura-asura hiyo Ilir-ilir Andure sumilir ai coro yo royo tasambo amaten anyar oca angon peneno bimbing kui lunyu lunyu peneno kanggo baso toto tiro toto tiro kumiter pedai pinggir Mumpung pacara mulani, mumpung jambar kalangani, ya surah huri. Hilir, hilir, andure waktu milir, tak itu royo, royo, tak sanggup mengatakan. Alam buta, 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 angon, penena bimbing kui. Ayo berkata moto olahraga supaya badane rata dinami moto erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo sedulur ingkang sedaya kebareng atur matono maringi ate ngaji tutungan kita Nabi Muhammad sang mulya ayo kaum muslimin muslimat serta pemuda wasayat moto giat anggone menghormat maring miote Nabi Muhammad lamun wong urip lan menghormat beto enono akhirat bakal kemaring antik salat lanat yani neraka tak mulai
Tulisanmu rakoso